Warak tenan. Aku mencak di sini iki lho, iki lho, aku nyari ngono, dadak aku jalan sini iki. Ketoke kuat. Ya ngono kuwi. Nah, dogene oh enak dek dogene. Ben nutupi aurat ngono, Dok. Kayak dogene. Damang ya. Enak iki, enak sing luwih papi neh. Kok jajal lho piye? Saisa. Lah cari arep nyanyi, cari. Aja kon nyanyi, entar galongane. Du, Cidu. Saiki genti sing iki. Dadal golane piye iki? Oh, ibu sekolah. Kok gitu-gitu. Kowe kuwi lho jajal golane.
Jajal iki lho. Nomor loro. Kayaknya nomor iki Pak kira-kira. Lagi anaknya nomor Inggris 1, 2, 3, 4. Ayo Nadu. Wong wedok anggun iku kudune lemah gemule. Lah iki kaya Dracula. Ya sing apik jogete aja ger diduwak sithik dudu-dudune kok dicirat. Boke digolek kan ya. Iya. Nah, kok boke digolek bal-balan. Balinnya. Yo, sing lemah gemule. Ngene-ngene lho. Nah, cek wong ayu iki piye to? Nah, alah ayu dhewe nak. Mana ayo. Loget kok kowe kok dianu diwehi abab. Aku ki ora iso abab. Ya ya. Kowe kan loget-loget apik lah kaya ulo terus ulo Solo. Ngene. Nah gonku gak ora rasane dilep-lep kene bae asin. Masa? Iki giras iki kita iki. Heeh. Giras tenan iki. Kene loro ndungi. Nah kita iki. Iki siji. Setok. Aku kan go stop-stop nah lho. Lah iya, ayo tenan. Iki tau bocah e. Yo iso bareng iso. Masa? Iki iso bareng. Ayo. Yalah. Aku nih biasa ae. Nah, rasane bebek. Ada duwe ta ora? Duh, bareng iki bocah. Dukono. Bareng. Ya, iki.
Ya, kita saksikan. Piye? Aku ngedekan lu masih timo jajan. Apa coba? Aku ngedekan Lanangnya metu. Lanang goblok iki iki barang iki. Kok ngedek bar diedek nang garong. Yo, dadane sino. Karo wedok sing halus kok malah mau uncale. Aku iki mau tak wit-witan. Dora, kena ngomong apa? Oh, janjiane. Rajo lho, Mas, aku nyokot. Ora ku mau dinyokot. Padha ngemut karo nyokot ki penting ora nyampe. Wis to, Mas. Ayo, Dang. Sing sitok iki mau brigjen, sing sitok iso kargo iki.
Duh, saya sih tahu jenang kok. Ben orang bener. Nah, yo. Balain ayo. Dicopot baru diangkat. Satu, wes. Lek sing baru apa sing gede kae lho, sing gede kae. Monggo, yuk. Oh, perkanongan Pak Rapi. Ayo. Hei. Oh, contoh karang.